Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma 'anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayati in kuntum taqilun. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong akeh kang padha iman. La tattakhidhu aja padha ngalap sira kabeh bitonatan ing mengkono sesanaan asfiya akang padha mengkono pilih-pinilih tatlu naum padha meruhake sira kabeh ing bitonah ala sirrikum ing atase rahasianira kabeh min dunikum sing liyanira kabeh ghairukum minal yahudi wan nasara wal munafikin la ya'lunakum ora gawe malang tanggung sapa bitona isra kabeh khobalan kelawan gawe rusak nasbun iku nasab binas il khofit ela yak suruh ora nyendak sapa bitona lakum fil fasati dalam kerusakan wadu lan padha ngarep-arep sapa bitona tamanau ma ing barang anitum kang padha ngrasa mengkono padha manitum ay anit anatukum bahwa iku sitatu doror bangete kerusakan qad badat temen pertelo duarat apal baghdau bendu al adawatu permusuhan lakum min afwahim saking cangkeme mengkono bitonah bil waqiati klan barang kang tumiba fikum sira kabeh watilail musyrikin lan muluhake maring wong musyrik ala sirrikum sira jenero kabeh wamate barang tufi kang nyamarake apa sudurum dadane musyrikin minal adawati sing permusuhan iku akbarul lakum qad bayyana temen terang ingsun lakum maring sira kabeh al ayat ing boro ayat ala adawati mse oleh mungsuhi ghairikum ing kuntum lamun sira ana sira kabeh ku takkilun padha duwe akal to mikir-mikir sira kabeh dalika ing adawah wala tuwalu mungko ora padha mengkono ngangasi sapa sira kabeh ing ladina antum ditambah ya ulai wong akeh al mukminin iku taibuna padha seneng sira kabeh ladina likarabatim krana oleh kerabat ladina mingkum sing sira kabeh wasidaqihim wasidaqatihim lan sedaqoe mengkono ladina wala yu'ibbunakum lan ora seneng ladina ing sira kabeh li mukhalafatihim kon lan ladina lakum fitinin dalam agama wa yu'minu lan iman sira kabeh bil kitab kan kitab kulis kabeh kitab ai bil kutubi kulliya wala yu'minu lan ora iman sapa kufar bi kitabikum kitab sira kabeh wa idza laqukum ketemu kufar sira kabeh qalu ngucap sapa ladina mau amanna iman ingsun wa idza khalau arikane bali ladina adu mengko padha nyokot sapa mengkono ladina
alaikum sesira kabeh al anamila ing ros-rosan driji atrofal asobi pucuke driji minal ghaidi sang pegeling ati to bangete nesu bidatil ghadab bangete ghadab lama yarawna rikane padha weruh ladina min iktilafikum sangking oleh guyub ira kabeh wayu abaru lan den temungaken sidatil ghadab bil ba'dil anamil majazan kan majaz wa lam yakun sajan ora ana sama ing kono panggonan apa adun nyokot kul dawa sira Muhammad mutu mati sira kabeh bi ghaidikum kan pegeling atine ira kabeh ai aku padha netepano sira kabeh ala ing si ghaid ilal mauti teka mati palam tara ora bakal muru sira kabeh mak ing barang yusirukum kang padha ngrahasiaake kang yusirukum kang bungaake apa maing sira kabeh innallaha satamna Allah ku alimun zat kang udaneni bidati suduri klan kang duweni ati bima barang fil qulub ing dalem ati wa minulan kustange ma fil qulub ma barang yudmiru kang nyimpen ing masapa ula iki lah wong-wong akeh ladina kafarum intam saskum lamun gepok ing sira kabeh tusibkum mekenani ing sira kabeh apa asanatun kebakutan nikmatun kenikmat kanasrin kaya kemenangan perang wa ghanimatin lan jarahan tasuhum mongko nusake sira ing munafiqun takzunhum mongko nusake apa asanahum ing munafiqun wa in tusibkum lamun mekenani sira kabeh sayiatun ala kazimatin kaya keplayu wajad bin lan kepayaan yafrau bunga-bunga sapa munafikun biya kelawan sayi'ah wa jumlatu syarti mustasilatun bisyarti qablu wa ma baina umai tiradun wal makna iku annahum sak temene munafikun mutanawuna padha den cekame fi adawatikum mung sira kabeh palam tuwalu nau mengko ora padha ngasihi sapa sira kapal falimatu walu nau mengko krana apa to ngasihi sira kabeh ladina watani pu ngetono sira kabeh ladina wa in tasbiru lamun sabar sira kabeh ala adahum ala sing ngarani ladina wa tatakun lan padha takwa sira kabeh Allah fi muwalati ngasi ladina wa ghairi muwala la yadirkum rambayani ing sira kabeh bikasidul lasukuni ra wa domia tasdidia apa kae duhum reka dayane ladina saen ing suwi-wiji innallaha satamna Allah bima ya'malun barang kang padha ngamal sapa ladina bil ya wata iku muaitun nglimputi alimun ngutaneni pejazim masang ladina bikan ma tak malun wa dzkur lan nutura sira ya Muhammad idh qatau tarikane esuk sira min ahlika minal madinati sing Madinah tubawi nganggonake sira tangzilut manggon sira nganggonake al mukminin maka ida ing pira-pira markas marokizat sira markas yakifuna padha mbekok mukminin ben dalem marokiz lil kital krana arep perang wallahu ta'ala iku samiun dat kang midhanget ya walikum ucapan ira kabeh alimun ngutane ni bi awalikum tingkai ira kabeh wa ta yaumul wa ta yaum iku yaum Uhudin dinane perang Uhud. Para jamiat sapa Nabi sallallahu bi alfin go tentara 1000. Au illa khamsina atau coba kurang 50 dadi 950. Apane rajulan wong lanane wal musyrikuna wong musyrik iku salah satu alafin 3000. Dadi nang perang Uhud niku Kanjeng Nabi sak bala tentarane namung 950. Ning wong kafir sing diadepi niku wonten 3000. Zaman biyen kan perang mboten nggo bedil, nggo pedang. Dadi berhadapan langsung. Mboten saged nek saka kaduan. Wa nazalan manggon Kanjeng Nabi bisik pi ana ereng-erenge gunung. Yauma Sabti dinane Setu, sabi Sawal tanggal 7 Sawal.
sanata salasin taun telu minal hijrah wa jalan dadai nabi dharahu gegere nabi wa askarahu lan gegere askare nabi ila Uhudin maring gunung Uhud wa sawalan ngatur sapa kanjeng nabi suwu paum ing lari ane askar wa ajlasa lan nglungguhake nabi jaisan ing bala tentara minar rumati saking tukang pemanah wa amara dawuh nabi alim para umat pemanah Abdullah bin Jubair ing Abdullah bin Jubair bisab en gawa mengkono bisafil jabali kan ana ing perengane gunung bisafil jabali nang perengane gunung waqala kang diwa kanjeng Nabi itadhu padha nyawurana sira kabeh ana singsun binabli kelawan panah layak tuna ora padha nekani sapa musyrikun ing kita min waro inamburi kita wala tabrokulan aja leren-leren sira kabeh hulipna padha uga di kalahake kita nusirna atau dimenangake kita. Jadi zaman perang Uhud niku nggih abot perange nang perengan gunung Uhud. Kanjeng Nabi tentarane mung 950 wong kafir niku 3000. Lah waktu niku sing nata tata carane perang niku Kanjeng Nabi. Tentara-tentara sing ahli manah niku dipasang nang perenge gunung Uhud. Supaya nek engko wong kafir liwat kono dipanah. Ora beda kula diceritani kalian simbah kula nang Wonosobo nalika Londo arep mlebu Wonosobo saka Banjarnegara niku lak diadang nang kon dalan enggok-enggok apa miring terus menggok ngoten niku nang Selomerto. Dados tentara Indonesia nang dhuwure perengan penggokan dalan niku lak kendaraan ora iso banter wong dalane menggok. Ah niku wektu teng mriku niku diserang kon dhuwur. Niku ngendikane jaman semono Londo akeh sing mati. Nah, iki ora beda Kanjeng Nabi ini kan tentarane sithik nek ngatur strategi perang Kanjeng Nabi memang ahli. Akhire nggih bisa saged nang perang Uhud niku kemenangan di tangan umat Islam. Id batalun min id qablahu id amat ari kalane nejo sapa ta'ifatani pantan loro mingkum sing sira kabeh Banu Salamah rupane pantan Banu Salamah wa Banu Arisalan pandan Banu Arisah jana al askari ing sayap lorone bala tentara antap salah yen to jerih yen to kecil sapa taifatan tajabunan krana jerihanil kital sing perang watarajuan lan arep bali lamar ca'ari kane bali sapa Abdullah bin Ubay al munafiq wasabulan ashabi Abdullah Waqala lan ngucap sapa Abdullah alama krana apa to naktulu perang kita angpusana ing awak kita auladana anak kita Waqala lan ngucap sapa Abdullah bin Ubay li Abi Jabir As-Salmi alqail lahu maring Abdullah angsadakum njaluk ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah fi nabikum wa angpusikum launa lamu ngerti ingsun kita lan ing perang latabakna kumikti manut ingsun ing sira kabeh watu fa sabbataha fatabatahu mongko netepake ing taifatan sapa Allah alam yang sorifalan ora budal sapa taifatan wallahu ta'ala ku waliyu makang nulungi maring taifatan nasiruhuma wa Allah insyaallah fal tawakkal becik tawakal sapa mukminun liyathiku supaya kumandel sapa mukminun bi iklan Allah duna ghairihi ora liyane Allah wa nazalalan temurun lamma hazamu arikanane padha keplayu sapa mukminun tadkiron ngelingake la mukmin bi nikmatillah
apa sing temurun walakot nasarakum lan temen nulung ing sira kabeh sapa Allah bi Badrin ana ing perang Badar mau diun niku panggonan bae nama kawal Madinah. Jadi Medan Badar niku jenengan lapangan niku nang antarane Mekah Madinah niku ana Medan Badar. Iku sing zaman semanten kanggo perang Kanjeng Nabi perang Badar niku nggih teng mriku niku. Ning saiki nggon Medan Badar niku wis ana tandurane werna-werna. Nek jaman nika kula nate ndelok ana tandurane cikal gading. Kambil gading niku kathahne ora metu kambile. Wong wite ora iso lemu. Irtaqulu kalane ngucap sira lil mukminin tu idum mengkono janji sira ing mukminin tatminan kono ngantengake alayakfiakum ana ta durung nyukupi ing sira kabeh sapa Allah ayayak nyukupi ing sira kabeh ayumidakum ban sira kabeh yuinukum bantu sira kabeh sapa rabbukum pangerane sira kabeh bisalah sati alafin klan 3.000 minal malaikah mungzalin kang den turunake bitakfir wa tasdid bala la yakfikum yukmin sapa zalika mengkono imdad bil anfal bi alfin sewu li Allah iku amat daum bantu Allah hum ing mukminin awalan ing dalam kawitane biya kal malaikat sewu masorat dadi malaikat salah satan 3.000 masorat dadi malaikat khamsatan 5.000 kama qala ta'ala in tasbiru lamun sabar sira kabeh likoil adwi wa tattaqulan taqwa sira kabeh Allah fil mukhalafah ing dalam nyulayani wa ya'tukum lan nekani sira kabeh sapa musyrikun el musyrikun ming faurihim saking mengkono waktune musyrikun waktihim hadza taiki faur iku yumditkum aweh ban nguwatake sira sapa rabbukum bi khamsati alafin lawan 5.000 minal malaikah musawimin ale padha nganggo tetenger dikaji lumawi patiae muallamin nganggo tetenger wakot sabar sapa mukminin wa anjazalan ngestarekake sapa Allah wa daum janjine mukminun nggih angka talat yen to perangan mau mukminin sapa malaikat ala khailin ing atase jaran balkin kang plongko alim si malaikat ama imute serban sofarin kang kuning au baidin to kang putih arsaluha ngeculake sapa malaikat ha ing mengkono ama mau baina aktafihim antarane welikate para malaikat bama ja'ala ora dadake ing imdad sapa Allah al imdad illa busra kejaba bebunga lakum sira kabeh bin nasri walitatma'inna trapun anteng taskunu anteng apa kulubukum atine kabeh bi kelawan nasr wala tajak mongko aja ngresula sira min kasratil adwi ake musuh wakilatikum lan sidhira kabeh waman nasrura note kemenangan iku ilamin indillah japa sing sana aziz ang mulya al hakimi kang wicaksana yuti paring Allah ing mengkono nasru man ing wong yasak kang saka Allah walai sara panasru iku bikasratil jundi kan akae bola tentara. Dadi Kanjeng Nabi nalika perang Badar niku memang tentarane niku Kanjeng Nabi namung 313. Wong kafir Quraisy niku tentarane jumlahe 1000. Sehingga para sahabat niku namatke oke musuh niku nggih do kecil ati apa kuat nglawan wong sakmono kae ning Gusti Allah pancen paring kekuatan karo wong Islam termasuk karo Kanjeng Nabi sak sahabate niki akhirnya dipun buktekaken begitu perang mulai
Allah pertama nurunake bantuan malaikat 1000. Terus ditambah dari 3000. Sing terakhir niku 5000 malaikat. Niku kabeh do numpak jaran. Tur jarane iku kembar, jaran pancal kabeh. Malaikat niku padha serbanan, kabeh serbane iku putih. Lagi wong kafir mboten saged ngalahke malaikat. Akhirnya nang perang Badar niku ya kemenangan tetep di tangan umat Islam sebab tentarane mung sithik, wong 313, wong kafir 1000 ning pancen kersane Allah dikersake sing menang wong Islam ya ilahe Allah lek ngaringi cara dibantu nganggo malaikat. Lah ora beda kaya kula sampean ngeten iki. Kula sampean ngaji ngeten iki ya perangan merangi hawa nafsu. Hawa nafsune awake dhewe iki lak nek dasar lesu panis ngene kon mangkat ngaji lak ya hawa nafsune ora semang-mangkat, ndak semaput. Poso-poso kok dadak gluyuran rono barang. Iki nafsune. Anjir kula sampean lek merangi ya garek monggo. Nek dibantu karo malaikat niku dilalai angen-angen sampean. Alah. Wong ya ora mangkat ngaji ya ora madang wong poso. Mangkat ngaji ya ora madang. Ayo padha-padha ora madang ya anguk ngaji oleh tambahan ilmu. Niki nek apa jenengane nafsune kalah. Ah terus mangkat. Ora ketung lemes. Nggih ngoten. Dadi ngaji poso ngeten ya perangan lho Kang. Wong kula dhewe mau arek mangkat ya pikir-pikir kok. Wah, garek ping pindho kok kaya ngene ya rasane ya. Niki lek ngaji lak men garek ping pindho sesuk lho nggih. Sesuk terakhir nek paring slamet muga iso diparingi tutuk dengan kataman kan karo Gusti Allah. Muga-muga lek do kumpul-kumpul ngeten iki ditulis dadi amal kebagusan. Amin. Mengko bisa kanggo sangune sak mangsa-mangsa nek kula sampean kabeh do ditimbali sowan ngarep Gusti Allah. Tarafam minal ladzina kafaru aw yakbitakum fayanqalibu khaibin. Liyak ta'adrapun megot sapa Allah muta'alikun binasarakum binasrikum eliulikang rusak Allah tarafan ing ara-ara minal ladzina sing kafaru kang kafir ladzina bil qatli kelawan diperangi wal asri lan diboyong ayak pitahum utawa ngesorake Allah ing musyrikin yudhillu ngesorake ing musyrikin bil azimati klan keplayu ayang kalibu mengko balik sapa mukminin yarji'u bali mukmin yes ayang kalibu balik sapa musyrikin yarji'u bali musyrikin khaibin alikadra kepitunan lam yanalu ora padha merkoleh sapa musyrikin ma ing barang romau kang padha nejo sapa musyrikin ing ma. Dadi nalika perang Badar niku nggih pancen nyata-nyata tekan akhir pungkasane tiyang kafir Quraisy niku ingkang dipun pejahi wonten ing front jumlahe 7 dosa. Termasuk Abu Jahal niku sing mati nang front pertempuran itu. Njur sing ditahan urip, kecekel urip
niku nggih wong kafir wong 70. Dadi yang Islam nggih wonten ingkang pecah nggih ora jumlahe ora seokeh matine wong-wong kafir. Nalika perang Badar niku saking abote mungsuh Sayyidina Abu Bakar menging Kanjeng Nabi niki supaya aja melu nang terjun nang front. Kanjeng Nabi kon lenggah wae sing perang ben sahabat-sahabat. Ning Kanjeng Nabi wong panjen pemimpin dipenging karo Abu Bakar ora. Aku ya tetep melu perang karo sliramu kabeh. Aku ora mung perintah tok ning aku ya melu temandang. Wah terus sahabat niku ngereh-reh Kanjeng Nabi nganti werni-werni. Antawisipun sahabat Abu Bakar matur Kanjeng Nabi, kula matur menawi panjenengan nderek perang mangkih kok panjenengan kok dilalae kok sedo mboten wonten ijole Kanjeng Nabi. Lah panjenengan termasuk nabi terakhir. Nek panjenengan sedo mboten wonten ijole. Nek ingkang pejamna kados kita-kita menawa iso akeh tunggali. Kanjeng Nabi akhirnya terus karena dicegati karo sahabat, ya wis panjen sahabat karepe ngono wis aku tak manut lah aku. Lah ketika perang dimulai Kanjeng Nabi preso le bacok-bacokan antarane wong Islam karo wong kafir niku mresani langsung niku Kanjeng Nabi mesa teng mriki mboten mentala. Arep melu ora oleh. Ora melu kok atine kok ora mentala weruh sahabat do nindakake perang kok ngono. Akhire Kanjeng Nabi lajeng ngangkat astana. Dadi nek ndonga ki ya pancen disunatake ngangkat tangan. Niku Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi niku dongane sak urip-urip nggih ndonga keras niku nggih gek niku. Nalika perang Badar. Ngangkat astane Allahumma inna Quraisyan qad aqbalu bi khuyalaihim. Allahumma in syi'ta lam tu'bad. Sing cara Jawane ya Allah Gusti tiang kafir ngadepi tiang Islam kanthi kegiatanipun ingkang luar biasa. Ya Allah menawi mangkih nang perang Badar niki kok umat Islam kalah panjenengan ora bakal disembah wong. Iku kerase Kanjeng Nabi lek ndonga ngantos ngoten. Akhire nganti Sayyidina Abu Bakar niku mireng le ndonga Kanjeng Nabi ngoten niku ndrodok astane sahabat. Apa Kanjeng Nabi tarik-tarik karo sahabat Abu Bakar. Kafaka ya Rasulullah. Kafaka ya Rasulullah. Cekap Kanjeng Nabi, cekap anggenipun ndonga Kanjeng Nabi sampun mboten usah dipangsuli malih, tarik-tarik. Kok keras banget. Pokoknya nek wong Islam kalah panjenengan ora disembah wong. Terus akhirnya bareng ditarik-tarik karo sahabat Abu Bakar, malaikat Jibril rawuh nggawa ayate Allah wa kafallahul mu'mininal qital. Terus sing cara Jawane sing nyukupi peperangane wong mukmin iki Gusti Allah dhewe. Terus Kanjeng Nabi mandang ana wahyu temurun nimbali Sayyidina Umar. Sayyidina Umar timbali dingendikani nek iki ana wahyu temurun sing unine wa kafallahul mu'mininal qital. Sing nyukupi peperangane wong mukmin Gusti Allah dhewe. Wah iki saknalika Sayyidina Umar mlayu nang front pertempuran iki sing gedhe bacok-bacokan bengok seru
maca ayate Allah wa kafallahul mukminina al-qital. Niku wis sak nalika wong kafir wong krana karo Gusti Allah karo nurunke malaikat. Niku sing sak nalika niku mati teng mriku niku wong 70 wong kafir niku. Kebabat pedang niku. Sing liyane do kecekel-kecekel ditahan. Nek sakniki kula sampeyan kabeh kuwi ora ana perangan karo beda agama. Wong Indonesia iki karo para pejuang biyen ki negara digawe dasare nganggo dasar Pancasila. Ora nganggo dasar Islam. Pancasila ki mulane njur agama apa-apa kuwi oleh mapan teng mriki. Anjur krana dasare digawe nganggo Pancasila, negara teng apa nang agama nang Indonesia niki lak pirang-pirang werna. Ning kabeh niku dasare nganggo Pancasila. Dadi ora oleh antarane wong Islam karo wong Kristen kok perangan niku nek nang Indonesia mboten angsal. Pemerintahe sing ora oleh. Lah nek teng negara liya niku ana sing negara iki dasare pancen dasar Islam kaya Mekah, Madinah niku lak pancen negarane dasare dasar Islam. Dadi nek wong sing mboten agama Islam manggon teng mriku upama oleh ning kudu wajib bayar pajak. Majegi leke manggon nang kono. Ing wong yo saya tuwa zaman yo saya berubah. Kaya Irak zamane Saddam Hussein niku Irak niku lak negara ingkang dasare dasar Islam. Ning krana ya wong-wong Islame iku karo babagan syariat agama ora patek do ngalim. Kaya Saddam Hussein niku presiden. Ini nek babagan agama bodoh. Dadi ambake niku mengkuat lek nahan agama Islam. Ning bodho. Ha ngono nyatane perdana menterine sing jenengane sapa kae Kristen. Perdana menterine Saddam Hussein itu Kristen. Dadi nek teng Saudi niku sakniki pun campur aduk. Kados termasuk negara niku Turki. Turki niku nggih negarane negara Islam. Tapi pejabat-pejabatnya ingkang mboten Islam kathah. Dadi sing dadi pejabat-pejabat pemerintah malah wong Nasrani, wong Yahudi ngoten. Dadi ora wong Islam kabeh. Lagi kaya Indonesia barang iki lak ngoten. Dadi pejabatnya ana sing Kristen, ana sing Islam. Wa nazala lan temurun lama kasarot arikalane pecah apa rubaiyatu untu pengapite Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wasujalan den lan ketaton apa wajahe Kanjeng Nabi yauma Uhudin dinane perang Uhud. Jadi Kanjeng Nabi nalika perang Uhud niku nggih untune sempat copot mergo ketutuk tumbak napa. Lan wajahe Kanjeng Nabi sempat tatu ya liak tumbak. Waqala lan
ngendika sapa Kanjeng Nabi kaifa kepiye ta yuflihu bejo sapa kaumun khadabu kang padha macar sapa kaum wajah nabi meng wajah nabi ne kaum dipacar bidami kelawan nganggo getih apa sing temurun laisa laka minal amri sayun aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun laisa laka gadisra Muhammad minal amri perkara apa sayun cici balil amru perkara iku lillah kagwane Allah fasbir mongko sabar sira au ta'au bi makna ilah ayatu paento tobat alaihi mengatasi nyiksa Allah man wong ya kang saka Allah ta'diba nyiksa man wallahu ta'ala iku ghafurun dat kang ngapura li auliyahi maring kekasih Allah Ra'imun terwelas asih bi ahli taati kang ahli taat maring Allah. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babusani wasalasuna utai bab kang nomor 32 fi ziyaratil ikhwan ing dalem tilik sedulur. Tilik sedulur iki ana dawuh. Qala al-faqih rahimallahu ziyaratul ikhwan utai tilik sedulur wal asdiqa lan sanak-sanak raket iku hasanun bagus wa utawi ziarah iku makjurun diganjar bapialan ing dalem bab ziyadatu bapian dalem ziyadatu ulfatin tambahi welas asih tambahi raket wa qala Abu Umamah al-Bahili imsi maqwa sira mailan sakmil wa'ud lan bali sira maridon wa'ud lan tili sira MC mlaku sira mailan ing sakmil wa'ud lan tili sira maridon wong kang lara wamsi lan mlaku sira mailaini rong mil wazur lan tili sira akhon sedulur fillah ing dalem Allah wamsi lan mlaku salasata yamlin 3 mil wa aslih lan bagusna sira bainasnaini antara wong loro Makola ba'dul kama la tatruk aja tinggal sira ziarata ing tilik wayan sauka mongko nglalekake sapa ladina ing sira wala tukatsir lan aja ngake sira ziarata ing tilik wayami lu kamangko bosen sapa ngake ka ing sira Makola Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Abu Hurairah zur ghiban tazdad khuban zur tilik sira ghiban arang-arang tasbat mongko tambah sira apane kuban demene. Dadi wong tilik sedulur ki diatur. Dianjurke kowe padha tilik sedulur. Ning ya nganggo tata cara. Kanjeng Nabi lek dawuh nek tilik sedulurke sing arang-arang ben tambah tresnani. Wah tilik sedulur kok icli pendak esuk Awi mboseni kok. Engko anggere wis bosen tak tutup lawange kae. Pengemise wis teko. Dadi Kanjeng Nabi le dawuh, kula sampean kon tilik sedulur ki ning ya sing arang. Nek tilik sedulur ki arang-arang iso dadi tambah tresnane. Allah, kula tak pikir ulama-ulama Indonesia niku termasuk bijaksana. Gawe ana tata cara ujung niku sing ana niku mung teng Indonesia kok Kang. Ujung lak nang Pendak Bodo nggih. Ora bendina ujung niku. Niku sing gawe niku mbiyen ulama Indonesia. Sing ngekas-ngekas iki. Kula tekan sepriki niki nek jenengane nang Mekah, nang Madinah niku lebar salat riyaya ujung mboten wonten.
Sing ana ning nang Indonesia, wong pancen sing gawe niku mula buka ulama Indonesia. Lah tujuane napa? Ulama Indonesia niku le gawe ujung lebar bodho niku mergane ngelingi dawuh Nabi. Man soma Ramadana imanan waktu saban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Sapa wong sing nglakoni poso wulan Ramadan lek poso pancen atine krana Allah ora krana apa-apa mongko nek rampung poso kuwi dosane kabeh di ngapura iku dosane sing maring Allah. Lanjur para ulama gawe tata cara gandeng nek wis rampung poso ki dosane sing maring Allah di ngapura supaya dosa sing karo sepadha-padha ki oleh pangapura. Mula nek wis lebar salat riyaya dianjurake kon padha silatur ujung sing enom sowan sing tuwa nggo gentenan sing tuwa rawuhna sing enom. Isine wong ujung ki apa to mung njaluk ngapura kok arep ketemu sedaya lepat Kang nyuwun pangapura ya padha-padha. Ora ana kok wong ujung kok aku lagi ngapura ora wong aku ora luput karo kowe ae edan nek wong ngene. Dadi isine wong badan niku mung isine iki rumangsa salah njaluk ngapura. Mbok wong kaya ngopo niku anggere bodho niku mesti rumangsa salah. Dadi niki pancen anjuran sangka Kanjeng Nabi. Mulane silaturahim niku diprayogake. Luwe-luwe nek bodho ngoten iki ya diperlokke wong setahun sepisan. Wa an Bakr bin Abdillah al-Muzanni annahu sa'at Bakr iku qala al-maridu utai wong loro iku yu'adu ditileki sapa marid wasai utai wong waras iku yuzaru diziarahi. Dadi nek wong loro tilikine nek wong napa waras diziarahi. Waruwiyan Umar radhiyallahu anhu annahu sa'atna Umar ku kataba kirim surat Umar ila Abi Musa al-Asy'ari aning dzur yen to ningalono sira ilaman maring wong koblaka sadene sira min wujuhin sing propro wajah menungso wakro mau mongko mulyaake sapa Abi Musa ing wong akeh wa innahu la ya'dimu bakal ilang ora bakal ora ana sapa naswaya kunalam kata apa wujun pira-pira wajah yakumu nakang padha jumeneng nas wa kuna dzikir nas pi awa ijin nasib pira-pira jate menungso. Wa Nabi Ja'far rahimahullah qala dikaji Ja'far tarahtu aliin Ibni Abi Thalib radhiyallahu anhu wisadatan ing bantal Bajalasa mongko lungguh Ali yang sewisadah wa qala lan ngendika Ali layak ba ora mampang apa al karomatu karoma illal layak ba ora mampang al karomatan karoma illal imar japa imar. Wan Tariq bin Abdurrahman kolan diko Tariq kun tuane sun celatu inda Si'bi ana ing sandinge Imam Si'bi patau Fulanun bin Jarir patora mongko buang ngcalake lau maring Fulan bin Jarir apa wisadatun bantal pacala alaiha maqala lan ngendika sapa mengkono Si'bi anan Nabi sallallahu alaihi wasallam ku qol idza atakum teko sira kabeh sapa karimu kaumin mulyane kaum fakrimu mongko mulyana sira kabeh ing karimu kaumin wa arwiyan Salamah bin Kuhailin an Abi Juhaifah kala ngendika sapa Abi Juhaifah kana ana yukalu jalisil kubara lungguhan sira kabeh karo wong gedhe-gedhe wa alitil ulama lan srawunga karo para ulama wa
khalil lan ngasi ana sira al ukama ing para ukama. Dadi kula sampeyan niki nek lungguhan ki ya karo wong gedhe, ya karo ulama, ya karo wong biasa ngono kon sing diratake. Menek kadang-kadang nek kaya awak dhewe ki nek lungguhan karo wong gedhe ra patek wani. Waru Abu Hurairah dan Nabi sallallahu alaihi kanjeng Nabi kolang itu kanjeng Nabi yuksaru den kumpulake sapa rajul wong lanang ala dini khalili ing atase agama kekasih rajul wal yang dur mengko ningalo sira kabeh atakum sira kabeh man ing wong yu lilu kang mengkono ngasiman lillah krono Allah walal faqih rahimallah qatiktaro milih sobatun nastar kal mukhalatoh ing tinggal campur wa balan demenan al uzlah ing dhewe wa qala salamah fil uzlah ing dalem dhewe wa qala ndika sapa ba'dun nas assalamatu keselamatan fil uzlah waladina qulun ndika ingsun fi dzalika anna rajul idza kana bi alin lawi tazalan nguzlah lakana ika selamu selamat lidini maring agamane rajul fa'ala mongkon dake rajul walau kan nabi alen tingkah lau kholan sepi binafsi istaghola ketungkul bil waswas wal mukhalata mongko te campuran lau kate rajul kabdole utama pada ayat riba saya ngerti sapa rajul hukum engkake para menungso wa ta'di maulan ngagungake maring para menungso waruwiyan ibni Abbas radhiyallahu anhu manaukol laulal waswas dalam mabalaita mongko mengkono ora dicoba sapa sira mabala itu mongko ora mengkono dicoba ingsun anu kalimah yen tong ngomong ingsun ana sing menungso wa qala ba'dul kama libni petrane ba'd ya bunaya iskap ngancanono sira man sita minan nas illa khamsatan kejaba wong khamsatan afarin wong kanca 5 ana sebagian ukama ngendikane karo putrane kowe kabeh menungso srawung ana ming sing aja kok srawung iki wong 5 kowe nek srawung karo menungso monggo ning sing wong 5 iku aja kok srawungi ati yang 5 niku sapa nomor 1 latas sabanna aja ngancani temenan sira kadzaban ing wong kang akeh gorohe. Dadi kula sampean aja tok srawung karo wong sing tukang goro. Fa innal kadzab sak temene wong kang akeh gorohe kalame kadzab mangsilati sarap panggonane ndek amun-amun. Yub itu atoh apa alqoribu barang kang parek wayuqoribu nyedakake apa sarap al-baida ing perkara kang adoh. Dadi nek srawung karo wong ahli gorohi padha karo sampean namatke apa kae jenenge. Nek dong panas ngene iki nek mlaku nang bulak kae sing kiwir-kiwir kae ndek amun-amun ndek amun-amun iki lak ketok kaya ngono. Nek dicedhaki ora ono. Niku sawung karo wong goroh niku kaya ngoten niku mangke ora ana kasile apa-apa malah olehe namung dosa. Nomor 2 wala tashabana lan aja ngancani temenan sira ahmaqo ing wong kang kumprung. Fa innal ahmaq sing kang kumprung iku yaro weruh apa ahmaq ana usana aku yang fauka mangfaate ahmaq ing sira padahal wa ta'amak yadru kambayane apa amak ing sira wong kumprung niku nek disrawungi sumangsa nek kowe gelem srawung karo aku mesti bakal mulya ning padahal ora dadi sumangsa awake dhewe apik niku jenenge wong kumprung. Nomor 3 wala tashab lan wala tashabanna lan aja ngancani temenan sira
Tomaan ing wong kang ahli tomak. Fa inau sak temene tomak iku ya biuka adol tomak ing sira bi aklatin wasurbatin lawan panganan lan umben-umben. Wala tasaban lan aja ngancani temenan sira bakhilan ing wong kang medhit. Fa innal bakhil wong medhit iku yukhdi luka ngesorake pail ing sira ae nama ae tumakun tas ana sira akwaca putu ilahi maring ma. Wala tasaban lan aja ngancani temenan sira jabanan ing wong kang jerih. Wa innal jabban wong kang jerih ku yastimuka misuh-misuh jaban ing sira. Wa yastimulan misuh-misuh sapa jaban walidaika ing wong tuwa nira. Wala yubalilan ora mertuli sapa jaban karo wong jerih. Al-babul salisu wa salasuna fit taslim ing dalem mengkono uluk salam. Walal fakir wa faida alaihim wa idza marra talibasura qaumin fasalim alaihim se kaum wa idza salam talaihim sim nase kaum fakir wajaba alim kaum paradus salam mahtalafu fil afdal qala ba'dum ajrur rati ka afdalul utama. Jawab salam ganjaran le utama li anna rata iku fardhatun fardu wa taslim ta uluk salam iku sunatun sunat wa ajrul fardhi ganjaran fardu ka aktsarun ajri sunah wa inna makilan rata iku fardhatun li anta qala wa idza uyitum bi tahiyatin fa'ayu bi ahsana minna urduha fa maro dawu sapa kanjeng Nabi birati salam sapa Allah birati salam kan jawab salam. Wal amru utai perintah minallah sing Allah taala iku fardun fardu. Faqala ba'dum ajrus salam utai ganjarane uluk salam iku aksar luwe akeh. Wa abdul utama lan au satemne salam iku sabikun disiki. Wa sabiku tekang disik lau maring salam iku fadlu sabki oleh utama len disiki. Warwal A'mas an Amr bin Murrah an Abdullah bin Haris. Kala ngendika sapa Abdullah bin Aras, idza salama nguluk salam sapa rajulu alal qaum kana ana lau gate rajul apa fadlu darajatin kautaman derajat wa illam yaruddu lamun rajab kaum alaih sirajul rudat mongko jawab alaihim ing atase rajul mau sapa malaikatu malaikat wala anat lan nglaknati sapa malaikat hum ing kaum sing ora jawab salam. Waruyani Nabi SAW kola ngendi ana kanjeng Nabi kola ala adullukum manata durung nuduhake ingsun sira kabeh ala amrin perkara ida antum den kabeh fa'altum ndak isra amrun ta'abtun mongko bakal asih-asihan sira kabeh kalu matur sahabat bala inggih ya Rasulullah kola kanjeng Nabi afsu padha masyhurna sira kabeh assalamu ing uluk salam bainakum antarane sira kabeh. Waqala ato yusallimu uluk salam sopal masih wong sing mlaku alal qaidin se wong kang lungguh wasoghir lan wong cah cilik alal kabir uluk salam karo wong tuwa warraqib te wong kang numpak alal masih uluk salam karo wong sing mlaku yusallimu lan samawaladi atika teko lading sira min khalfika saking mburi nira. Wa idzal taqa temu sapa julani wong lanang loro ibtada mongko ngawiti rajulan bisalam wa qala al-hasan fi qaumin yastaqbiluna qauman yabda'u al-aqal bil aktsar wa Zaid bin Wahab anna nabiy qol yusallimu salam sapa raqib alal masih wong kang mlaku wal masih alal qaid dengan kang lungguh wal qalil sithik alal kadhen wong sing akeh. Qala al-faqir rahimahullah idza taqala jama'atun ala qaumin fa in tarakus salam fa kulluhum iku athimun padha dosa bidzalika ing dalem lungguh wa in salam aulu salam wa idun minum sing kaum ajaan nyukupi apa wa'id anum sing kaum jami'an kabeh wa in salimu lamun lu salam sapa kaum kulluhum fa wa mongko salam kabeh ku abdul utama wa in taraku tinggal kaum al-jawab yang jawab fa kulluhum iku athimun padha dosa.
Wa in radu larat jawab sawaidun minum sang kaum aja nyukupi apa wa'id anum sang kaum. Wa in ajabu lamun padha jawab kaum kulhum fa wa abdulu. Wa qala ba'dhum yajib wa parad alaihim seung akeh jami'an wadal qaul qasaku luwes soe. Wa ruya an Abi Yusuf an-Radza satene jawab salam iku fardhatun fardu. Waqat wajaba lan teman wajib para tun jawab alaihim seung akeh jami'an. Wa qala antika sobat dun sebagai ulama ya tujuken wa idaradza soal wa'id anum seung akeh jami'an. Wa bi lan kawan kaul mau takhudhu ngalap sira. Warwal A'mas an Zaid bin Wahbin an Nabi qol idza marra kalimat sapa kaumun bi qaumin fasallama mongko lu salam alim se kaum sapa wa'idun minhum sing kaum ajaa mongko nyukupi wa'id anhum sing kaum wa idza radda kan jawab sapa wa'idun kaum ajaa nyukupi apa wa'id anhum saking kaum wa yambagilan prayuga lil mujibi katung kang jawab idza radda jawab assalam ayusmi jawab bau li'annahu krono saat menjawab ida aja papiat bijawabin lam yasma'u kang ora krungu ing jawab sawal musallimu wong kang uluk salam lam yakun rono padhalika jawab iku jawaban dadi jawab ala tarono teraur sira anal musallima uluk salam ida salama salam musallim bisalamin walam yasma' lan ora minum lam yakun apa dalika ora niku salaman salam bakadzalika ida jaba bijawabin walam yasma' minhu walaysa bijawabin warwa Muawiyah bin Furrah bin Qurrah anan nabiya qala kanjeng Nabi idza salamtum hari kalau fasma'u ngrungokno sira kabeh wa idza aradtum ngarpesas fasma'u ngrungokno sira kabeh wa idza qa'atum lungguh sira kabeh pakutu lungguh sira kabeh bil amanati kelan amanah wala yarfa'an lan aja bantra sobatukum ati tabatin no sebagian yani bi annami mahya kuadu-adu bayam bagi prakol rajul idza sallama ala waqitin ayu sallima bil abdil jamaah kang nganggo lafal jamaah uluk salam ki senajan mingkar wong siji iki tetep disunatake nganggo tembung assalamu alaikum warahmatullah. Senajan ming wong siji tapi tetep disunatake nganggo assalamualaikum. Ora kok assalamu alaika mboten. Wa kadzalika fil jawab li anal musallim alaikum la yakun wadahu wa rawal A'mas an Ibrahim an-Nukhai annahu qala idza salamta lal wa'id faqul assalamu alaikum. Wa inna ma'hu sak temene wa'id mal malaikatu ana malaikate. Waroma Abu Mas'ud al-Ansari annam ru'atan jatuh ka imra'ilan Nabi faqalat ucap imra'ah alaikas salam faqalan Nabi sallam hadza iku assalamu alal mautang si wong mati nguluk salam kok alaikas salam kuwi nek uluk salam karo wong mati nek karo wong urip aja diwale ya tetep assalamu alaikum ora alaikumussalam walakin kuli ngucap sira alas assalamu alaikum wal al-faqir Abdullah ayakul assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakadzalika al-mujib sing jawab yaqul kadza wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Niku nek jawab salam ki sing sampurna nggih ngoten. Uluk salam ya sing komplit ngoten. Bakadzalika al-mujib yaqul kadza fa najur aktsar wala yang bagi yazidana bayalal barokat sayan suci-suci. Dadi wong uluk salam niku nggih niku paling pol mentekan barakatuh niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora usah ditambah-tambah ana sing ditambahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wassalamu wa tetep niku mboten pareng. Ora utama. Kanjeng Nabi lek mulang mentekan barakatuh niku. Wala yang bagi azidal barokat se'an warwa Abu Umamah an-Salib bin Akhunef an-Nabi kolang di kanjeng Nabi mangkola assalamualaikum kata Allah asru hasanat mangkola assalamualaikum warahmatullahi kata balau isnu hasanah mangkola assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kutiba lahu salasuna hasanah waruya an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala likulli shay'in muntaha wa muntaha salam kal barokat waruya annahu sami'a rajulan yaqul assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh
ditambahi wa maghfiratu. Faqala Ibnu Abbas intahu nutukna suma intahat rapal malaikah mali baiti sholihin qaulum rahmatullahi wa barakatuh alaikum alal bait innahu hamidum majid. Al babur rabi'u wa salasuna.